Mbah Gareng, kula saestu bari nyuwun dipun wedhar niki babagan ilmu Jawa kersane saged ngrembaka damel anak putu. Nggih. Matur suwun Bapak Indra ingkang dipun suwun mugia Gusti ingkang damel gesang maringi utawi pitedah ingkang saorsih jejering urip nyawiji manunggaling kawula Gusti. Sekawit ngaten. Para urip sedaya ingkang nyandang gesang sakmenika sampun kelangan lacak bab mengenai masalah kejawen ingkang sejatosipun Jawa ingkang jawata. Sekawit ngaten Bapak utawi sedulur bab ira-iran tatanan tiyang Jawi sing wedal sakmenika kathah ingkang dipun tembak utawi dipun suwun itung sedaya Jawa masalah itu. Nek masalah singking silsilah saking Trah Ratu Lo Cuplik sekedhik saking Jawa Timur mengenai saking ratu utawi kerajaan Sri Aji Jayabaya Kediri ingkang sampun rumiyin nggelar jajan sakbumi Nuswantara. Sekawit Sri Aji Jayabaya Kediri nika saged ngedalaken utawi saged maringi sekiing buku para resi para wiku entene buku nggih enten sing didamel Among Tani, buku Bintang Jemur, buku Rangga Warsita, Sabda Nata Pandhita ingkang direngkuh keraton saking Jawa Timur. Mila ngedalaken sedaya niku kathah ngelmu tasih dipun asta sepindah sakmenika tasih wonten namine pangklemunan sing asmanipun Sepiangin. Lah Sepiangin menika munculipun mboten saged diwastani utawi mboten saged dipun tiru nek urip menika mboten trah utawa mboten keturunan. Saged miber sing tanpa kelar, saged mletik sing tanpa sutak. Sabadana niku sedaya ngedalaken dinggih perhitungan secara perdukunan sakbumi Nuswantara khususipun. Mila semonten diagem para resi wiku sing ingkang ngasta perdukunan mbok inggih sadaya menika saged nyawiji guyub rukun anggenipun netepi lapah jejering urip bab masalah itu. Nek wedal dipetik sakmenika sampun cuman nika dileberke utawi ngadhap saking Keraton Angkleng Darma. Menika tasih wonten silsilah sekiing urip menapa kemawon saged ngendikan utawi saged wawandikan wicara ingkang kados kula panjenengan ingkang saged ngraosaken utawi urip golong giliki tekad nyawiji marang kalih Gusti ingkang asma Aji Gineng. Lah Aji Gineng menika saged ngaturi sedaya kewan. Lah mila menika sampun diaturaken. Lah menungsa urip utawi tiyang gesang menika sedaya unjuk rasa. Upama sakniki nek kados rumiyin nggih nyuwun bantu supados sekiing para urip tiyang niku nek nyambut damel rinten dalu sare niku saged lestari mboten bringsik utawi mboten blebeken nek jaman riyin. Niku sing saged matek utawi saged ngendelake niku
saking Angkleng Darmo. Lah Angkleng Darmo menika pertapane tenggene Malawapati. Ngantos wekdal sak menika tasih wonten panggenan utawi saking sesingitan wonten Malawapati punika. Lah niku seki sumber utawi saking ilmu tasih jangkep sing boten dijangkepi niku Setyangin. Lah wedal di asta Angkleng Darmo niku sampun boten wonten ngantos dumugi Sriaji niki sing Brawijaya. Mila Brawijaya menika medhar nggadahi utawi keluwihan piyambake dadi jumeneng Ratu Tanah Jawa. Ingkang ngembani utawi ingkang momong menika Sabda Palem Nayagika. Kepanggih kalih Brawijaya intine boten nyarujuki nggadahi pemanggih kepanggihan kalih Syekh Subakir manggenipun wonten Gunung Kidar. Lah ing sekawit wonten mriko sakmenika perjanjian ngantos 7 dinten 7 dalu mboten enten kendhate. Lah menika mboten saged dirampungi cuman nyuwun utawi supados saged nunggal wonten tanah Jawa nggih bumi Nuswantara. Dililani sedaya saking atur Syekh Subakir diseseni kalih Brawijaya Majapahit nggih Ratu Tanah Jawa. Ananging Sabda Palem Nayagika ugi nglilani dipun paringi wedal gangsal atus taun. Nggih. Lah sampun kelampahan gangsal atus taun sakmenika agama Jawa utawa agama Buddha dipun suwun kalih Sabda Palem Nayagika. Perjanjian kala wau menika paseksene sedaya sampun wonten. Era-eran menika Sabda Palem menika pun meling janji kalih Brawijaya. Ya Brawijaya, kowe tak momong ya ana yaene. Saiki tembungem amarga sangka keturunanmu sing duk nalika labuh-labete saking Bupati Tuban diparingi estri kanggo Bupati jaman rikala rumiyin ngantos mbabaraken putra kakung ing wedal rumiyin saking erean sejarah asmane Kasan. Lah menika sampun adewasa piyambake niku pinicitrah keturunan saking leluhur kraton didukung para wali para sunan piyambake nyuwun pelungguhan utawi nyuwun panggonan supados saged mranata utawa merangi desa dipun dukung para wali para sunan wau. Lah sakmenika nggadahi pinyuwunan sing diaturi kalih Brawijaya wonten Demak Bintara disebut Kasultanan. Lah sampun diangkat Kasultanan sing ratu sing bupati saking Tuban saking Bombong Seneng putra menika saged jumeneng Kasultanan Demak Bintara diwisuda para wali para sunan dados Raden Patah. Raden Patah. Nggih. Lah sakmenika Raden Patah pun jumeneng dadi ratu utawa sultan ing nggone Demak Bintara. Tapi paseksene niku wau sing Islam mlebu tanah Jawa pun diaturaken kalih Sabda Palem. Kiyambake niku mengkrat tenggene Gunung Merapi, mretapa ning sisih arah lor kulon. Lah sing Brawijaya pun nganggo gelar Syekh Sunan Lawu munggah nang pucuke Gunung Lawu
dados ratu tenggene Gunung Lawu ngantos sakmenika. Benjang nek enten nyuwun utawi mbledhose Gunung Lawu sing pertapane Sabda Palenaya Genggong niku tandha-tandha ajeng nyuwun agama Jawa utawa agama Buddha. Sampun dipun lampahi sakmenika sampun pelapah nanging dereng saged manggihi wonten Gunung Lawu. Mangke saged kepanggih nek empun enten tandha sing urip empun padha kocak alam. Intine sing cedhak laut utawa cedhak segara pun diucak kalih jenenge toya. Nggih sawontene segara Bapak. Niku mulai mangke sing niki wulan ajeng niku pun mulai diucap berturut-turut ngantos 2020 niku pun gedhe sanget. Sepurone lho Bapak. Nggih. Mbok menawi atur kula kirang plek utawa kirang sepi para sedulur kula uga tiyang biasa. Mboten nggadhahi menapa-menapa nanging kula jejering urip sampun mituhu utawa dawuh atur. Lah sekawit etangan ira-iran masalah etang Jawa saged disambung utawa saged dipelajari saka dina, saka pasaran, saka wulan, saka taun, sedaya saged disinaoni utawa dipun serat. Sardini Mbah Dani siap alias Mbah kula jejering urip sampun mituhu utawa dawuh atur. Lah sekawit etangan ira-iran masalah etang Jawa saged disambung utawa saged dipelajari saka dina, saka pasaran, saka wulan, saka taun, sedaya saged disinaoni utawa dipun serat. Sardini Mbah Dani siap alias